santun wargane. Astagfirullah, geti. Ngopo? Ayo balalan ngomongnya Apin. Ya sik, aku tak ganti klambi sik ben wong tuane Apin terpesona karo klambi. Podo aku tak gede klambi sik. Pan. Oh, Butet, sidol Tet. Ibu pit barang iki. Ayo. Ke unjang. Oh. Kok apa tadi kita? Hah? Dasar iki tilah ibane iki. Hah? Bos banget. Gila tenan. Kebos. Kita pengen Pak Haji Wewo. Pahit. Kasih Tuhan. Pan. Nek sekirane bocor titipke nang Pak Haji wae ora apa-apa to. Yo, tenan. Itu nih Pak Haji. Ya wis titipke wae ora apa-apa. Wis kayak itu lho. Sendek. Yuk. Sik. Iki kae buta troipan to. Hooy, arep do balalan apa ya? Hooh paling. Arep melu apa piye? Ora apa-apa lu. Oleh wae. Duduk wae apa panang mae? Kowe kuwi kok. Tor kowe ngawasi lho. Oh yo. Apin. Oh, butet traipan Roni Sarofika. Tak mlebu ya. Nanti Pin, ora ketok. Saya tak delokke sithik. Pak, Kayak koyo ana tamu. Oh ya, sik. Oh, kocorane Apin to. Ayo kan dipacet ayo. Ih. Wah, kita THR iki. THR. Maksudnya apa, Tet? Oh, turahan hari raya, ngerti ra? Lah, berkata-kata toh. Lho, iki karo Nisa mau nang ndi malahan? wis bali ya Pak Dik. Kayak tak sangone mau wis bali. Dik, kula pamit riyin. Apa ya Pak Dik? Sik iki ana rezeki sanggo tuku paketan.
Terus ya Pak De. Oke. Mantesan ya Pak De. Oke. Hai Kipan, kita THR. Ayo gak Bali. Ayo. Bendungan wates kulon progo RT 5 tekan RT 9 kulon mentok kali serang